Kamu gawe kopi sih. Kopi nas kental ya. Panas lagi kental, oke? Loh kok wedang putih kopine ndi? Popa kopi, gula weran duwe, beras entek. Aku lho bedak weran duwe, HP ku rusak, paketanku entek. Mbok yo kerja lho kono. Wis tak ngono, kerja sik ya ben iso kowe iso ngomong apa. Ayo. Antu beras piring deket kabeh rabi bojo ayo teko wae Itu Maiko. sopo iki Halo. Bojoku wis lunga. Ndang rene yo. Jumu wis mangkat lunga dandan sing bagus rasah rauk salin tok langsung cus Dek, aku teko. Kowe ngopo ning kene, hei? Hei. Hei. Balik. Kene malahan. Hei. Mang, hei, apa iki? Hei. Petok, bojone wong e mbok modusi. Terus bojoku dhewe. Iya Pak, petok ki. Aku jare dimodusi petok ya gelem. Apa mbokmu? Wah, petok ki. Bojone wong dimodusi. Payah kowe ya. Wis pakmu wis. Mending saiki ngeter cangkring. Awas wae yo. Wah, yo, aku yo cek mbok kayu barang nih. Tuh. Wis ngono, beban. Yo. Makasih sih ya. Yo. Iki mesti penyemangatku nih ngalas iki. Parah nih, weh. Kang, tolong aku sih, Kang. Di ngalas di lo. Aku kira ngecek. Ngalas di lo ayo. Apa meh poli? Nyo 2000 lho. 2000 terus 10.000. Yo, kurang sik 8000. Wingine kurang piro? Kurang 5000 wis ngono. Ayo, di lo iki. Wah, Penting kowe iki. iki yo Rasa rasane poli mangkat aku. Wes. Oh. Cekelan. Yo. No. Payah. Suruh sik, Dok. Bayar apa, Dok? Apa-apa. Ya. Awak loro kabeh iki. Apa-apa? Wes yo, Dok. Aku arep bali. Kowe ra melu. Ora. Iki urusane cewek iki. Luweh wetengku mulus aku arep Ayo to. arep ngising. Sedilo tok iki lho. Ora arep ning kali aku ngising. Cepet, midun sik. Wis tangga sik kowe iki. Wis ayo. Tenan ora, Dok. Tenan iki cewek. Ayo. Ora paling nak kowe Ayo, bojone Dok. wong, Dok. Ora. Ayo. Ora wis aku Ayo, arep toh. bali, Dok. Kowe dhewe wae. Ya apa? Kayak baca kayak iki. Arep ndi?
Biasa toh, penyemangatku nih kono toh. Oh, mau kau ini. Itu. Itu kadek kembang eri. Gak apa-apa, sing penting cintaku ning sliramu. Pedok meneh. Pedok meneh. Bangun duduk, duduk. Dong. Ah, ada teman-teman ini. Bang Ali, yuk. Zoom. Duh, ampun pun Mbak Noh. Bocah. Nah. Apa? Nah. Sini ya. Sini. Nah, sini. Nah, masuk ini. Tutup lah. Ukurnya. Bentar teman-teman nih. Wih. Ini. Kapokmu. Krungu pora. Krungu pora. Bojomu semangatku. Balos. Jangan lupa like, comment, and subscribe.